Disane wong oka masa aku yang mbok pokok-pokoke to. Wong kanan kene iki sing mbau reksa ora kadar iki mar dadi opo iki? Sapa? Kadar. Lho, kowe lak ra ngerti to. Jorian panggulket jepaplang wae. Lho. Saiki aku tekon karo kowe, Pak. Oh. Ngertimu? Sing bau sing jaga kene iki sapa? Juru kuncine sapa? Juru kuncine. Yo. Anu Nyai Sunjang. Kleru. Lho. Juru kuncine nek kene iki asine iki Pak Kader. Maksude? Lho delokan dandanane wis persis juru kunci. Pak Kader nganggo ikut, nganggo jare ngono tak anggere mlaku ngono kae, anggere dikoni. Monggo Pak Kader. Adonan Budi Pak Kadar. Bisu kok saya ini. Lorong itu. Saya lorong itu. Orang bisu. Tapi orang-orang dihubungi. Apa? Kayak bas. Bas borong bedak bumi. Bas borong bedak bumi kayak itu epir. Ampun, nyatanya dari ya telaten. Dinyangin lho. Seorang-orang aneh. Adonan ini kan Joko Sendang. Kuyo kudu. Ngerti nek misalnya sendange reget ya diresiki. Iki awet seko paringe bapak mbiyen awake dhewe kon nglestareke sendang kasihan iki. Berarti bapakmu. Yo bapakmu parah. Yo nek bapakmu berarti mbakku. Wong kowe iki bapakku kok. Oh iya. Ah. Blok. Dadi aku kowe kan bapakku. Oh, apa? Kowe iki kepiye to, Pak? Anakku ki lemu-lemu gede-gede ora kaya upil ngono kuwi. Lah nek sing iki kan jaremu kowe gembok kota mbok pegel. Wis ora omong. Tambah pegel kok dadi sak kuping kupinge. Wih, lah iki eling bapakku wis ra ono, sing neruske Simbo. Mbak Putri. Nek kuwi mbahmu kuwi aku Simbo. Nek aku jeluke Mbak. Oh Simbo. Nek misale iki Pak, aku tekon karo kowe Pak. Apa? Nek sendang kuwi reget. Kuwi apike diresiki apa ora? Ya dilestareke, diresiki mergane sendang kene iki akeh. Pawongan piyai-piyai sing kepengin yo, apa golek berkah ning kene. Oh, tadi tetep dirisiki. Lah iya. Entar si ame, apane? Bumpal. Isih kanggu. Jare kon ngresiki. Kahanan sendang kene kuwi dilestareke upama eneng apa pepasren kembang-kembang. Heeh. Ku yo di ape-ape terus
uwuh-uwuh sing disebar yo dilumpuke supaya kahanan sendange niki resik akeh piyai sing do rawuh rene. Oh berarti sendang kene kudu resik. Iya, oh, berarti kaya dawuhe Pak asisten juru kunci. Oh, Pak asisten. Pak Nadar. Wah, bocah iki dapakane opo wae sing kene? Asisten juru kunci. Oh, Bas Borong. Oh. Tukang mendem. Ora to ketoke? Ora. Ora. Sehat ae bengi iki. Sehat bengi iki. Yo. Untung rangku iki mau dapokane Pak Nadar iki asisten juru kunci. Sing kedua Mbak Borong. Sing ketelu Meri. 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 Apa kok Meri? Bandar Utuk. Bisa kok. Bisa ora ngerti wae Pak Nadar ka anggrene batok. Oh. Batok kan mesti digo dolan dibuka set. Wah bener. Depene nggon aku iki tekon batok. Lah kuwi arep digo gawe. Kuwi apa kujune puteran gadu kuwi. Kaya ngono kuwi tumindak maksiat. Ora oleh. Ora. Oh. Apa watuk? Hooh. Di dalem ukuran piro? Apane? Luange. Luakmu. Kabeh iki ame bae aku mau mau ora do nyambut gawe gegeran bae. Niki lho bapak niku. Kowe iki anake ya tunggal. Mboten to, mosok kula ketunggalen. Aku mau ya apa lho teko. Kadar kedar kadar kedar. Kadar kok kedar yo. Nek dibolak-balik ra yo bola Bali. Ayo padha wae. Niki Mbak, enten titipan sik Pak Kadar. Rasa, rasa, rasa. Ngikut. Aku tur ana lan. Jane mek padha. Kadar iki kadar. Lah saiki iki pintere ngapusi wong tuwa dan rakyat. Ora jeneng ngapusi. Ha iki mau. Kowe iki nak wis tak kandhani bola-bali, wong tuwa ngantek lambe semerang dari setuman. Terus kangen-kangen kae jadi di kepala. Kudune kae aja diguwangi kae. Kowe iki banyak diguwangi nek mboten kene nonton, Mbak. Lah aku ra ngerti mbok di mesti to. Sendang. Oh, sendange niku to. Lah iku pas aku apa? Bapak wis semono ya, Mbak. Lah kok kan bapak ngene to, ngono di mana? Kan bapak kowe milih mesti. Milih. Tapi ose kenal men tuwa ra di bapak. Milih. Kabeh iki wis tak resiki. Tamu-tamu sing do kersa rawuh rene. Andi ra ana prang-prang dina tak anteni ra ana jajan ana sing dhewe. Moko biyen aku tenan. Iki ra piye-piye nak warisan. Aku biyen dek jurei gawe den ngewangi wong-wong kuwi. Do umpama ana sing suwengi ya betah udan terus wis suwengi betah lho. Kok iki telaten-telatene wong kungkum ya ta tunggoni. Ainten. Niku ngewangi wong kungkung. Ya ora ngewangi ya ora aku malu kungkung, aku ya ning jero omahe omahe kedah ana ainten kok. Sakamene sing kungkung kok sakamene kok ya betah-betahe. Ning apa ya klakon entuk tenan pendayu aku ya ora ngerti nek. Kok iki wong wis niat to ya kungko. Apa kowe iki ya prihatin awakmu kata sakamene gedene kabotan awak. Kok Pak, lho kan wis dhuwur to. Kok kungkung sapa ngerti kok terus blomu terus nutur. Tapi pun Mbak, enggak kaya bulus. Kesane sing mbok pape legi-legi to. Ora sing cok dadi nggone nyungkun. Kuwi adane nganggo sing nganggo legi. Oh, perkarane nek legi ki ra ya jenenge apa-apa legi ki ra ya ape to? Setu legi. Setengah tua lemu kinu-kinu. Apa sing kono tenan aku wis ketuwen. Ya meh oh ya. Setengah tua lemu lemu kinu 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 kinu.
sing setengah utawa sing jero. Dadi kaya urung-urung. Iki mesti arek kungkung. Lah kok ora sak ngono kuwi, Pak. Sopo ngerti nek arep lamar gawean bareng? Ada melu mesti. Ayo mesti iki ta? Mambang. Monggo. Hati-hati ana sing sepuh barang kalau kok kedeni kalau malam. Oh nggih. Wis sapa alak kuwi kok mawon. Monggo niku mboten kedeni. Oh, lha kok ngastop bekakas. Oh, bekakas to? Lah iki simbah. Oh, tak kira bakule dipan. Udu. Udu. Ora sia-sia to. Oh. Monggo. Lan katene lengkap piye iki? Kok muni sendang kok lengkane ya telas. Arek sendange kok ana dhewe iki kene ora ana sendang aku nek ya telas kabut ning jero. Pun boten sah penggalungan boten nopo. Nggih yen ngapunten nggih karang bener kaje sapa iki nggih awakane ngapun iki. Nggih. Yen sewu kok sing di kanthi kok putri ayu-ayu. Iki putu kula. Oh. Iki turunan kula. Yen jawab janine kok ngono kuwi putune apik to. Aku kok putune kok kaya kono iki. Nah, anu mau enggak? Sing elek ngeten iki dijodhokke karo niku. Kan apik anak-anak Trenggiling. Kok dijodhokne wis ngoten to ya, Mas. Niki iki nek nggih Badhe pados pelarisan. Gawene niku barang kledak ben laris. Pajeng nuwun kalih Gusti Allah, kelantaran nak sistem banyu sendang selira. Wes ndak ya. Lho lek terus sing mandi apa wis tengah mandi? Lho, nang jek mandi to lek. Ujale niku kena-kena. Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Bedane napa niku? Nek nomor 1 iki rada cetek. Iku anu kancing dungane me antarane 200. Duwe sedaya niku 200 niku. Nggih, terus sing rada tengah-tengah. Lho, nah niku 500. Nek sing juru. Juru banget. Kuwi sak juta wong langsung bleh. Lah sing arek-arek sik endi to, Lek? Gak bener niku. Nek sing mati sing jero niku ora mesti sukses. Sing paling jero boyo boyo rumatamu kok langsung ilang ngono ya ilang langsung langsung dicampok nek ora laris sing kono aku aja ngandel iki cang kelomongan kok gendeng kabeh ora usah ibu karo si masih kuwi wong wong arep golek kelarisan kok arep pangan boyo mana pak anggenipun badhe miwiti mangke dalu napa-napa. Kula sumangkaken dhateng Nyai Juru Kunci. Monggo anggenipun menika ngedus
kuturan-kuturan sing loro mawon sampean mungkin tengkalen makanan ora siapa lah. Dereke utawa melu golek duit karo ya sing ngajak-ngajak iki. Cari mono gonku lho ora ketemu lan iki yo. Are wong nek ke taman asmara kok sedelo wae ora ketemu rasane kangen. Bocah iki nang ndi to yo ora santri. Saking pengennya aku ketemu kowe, aku ini kangen banget loh. Gila, ayo ketemu sama. Jenenge wong seneng, wong tresno ora. Ora ketemu sedelo rasane kaya ngopo. Nek tak gateke jan saya ayu to kowe. Iya. Apa Facebook bubar. Aku iki padha panane kok. Kok malah ngono lho, pokoke iku ora kangen karo aku. Yo kangen. Mbok ngono. Mbok nek kangen ki ngomong kangen. Ora padu wae. Mbok yo apik-apik sambungane ngono lho. Wong aku yo wis ora nglirik liyane kok. Iya, kok kaya tau kumpul. Iya. Tapi jalan iku mak malu. Aku ki
kowe tak sawang kalau kowe teko main wis polatanmu beda ora koyo adat saben iki. Apa aku kleru? Nek aku kleru ya aku njaluk ngapura. Ora ta, kowe ora kleru. Ning apa to? Masih kangkang gula kan? Aduh. Aku ki lagi bingung. Aku rek kan. Bingung, bingung perkara apa lan? Kene to, mbok nunggu kene. Cerita ana apa to? Jadi apa? Piye? Neng ojo dadi atimu lho. Apa to? Ana perkara apa kok ndak ta? Aku bingung dadi kakak suwite yo kesane lho. Kuwi ora metuke nek aku sambung Kresna karo kowe ta. Lho. Jur perkara iki apa? Awong sing nglakoni ra aku karo kowe. Amek dipengin kakak pipe kok. Yo ning kowe ra yo ngerti dhewe to. Kemudian dengan seperti ini kira aku apa kok sih kerap jadi kakak. Gue melu kakak mipe. Tapi kan kakak mipe toh. Kerap jadi mipe aku kan jual kalau kakak mipe kan. Kakak aku rekku. Iya, aku yang mau pimpin aku ki bingung kan. Itu nak aku. Iya, aku pikir aku ki bocah sing ora iso bales kebijakane wong tuwa. Kowe iki ket mau ngomong bingung, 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 bingung. Sing dadake bingung ki jane apa to? Nek ning perkara dipengin karo kakak mbok ya wis. Sing baku aku lho kowe kok terus ora iso ampun to perkarane. Ya ora kowe langsung rambut ya ora. Lah tapi piye to? Perkarane ora ning kuwi lho, Kak. Apa meneh? Jarene Kang Demang kuwi. Kang Demang karo kowe iki wis beda ketemu. Beda ketemu bab apa? Iki lho, Kak. Oh, perkara aku nyengkuyung mangir lan kakangku saiki wis nyedhat nang Mataram ngono to. Ora, aku tak tak. Jane sebabe apa? Kok kakangmu ipe demange gemulung kae malah nyedhat nang Mataram. Nek kudune lak yo kowe ngerti. Iki jane kang demang kuwi. Ya kira, kalau ini orang-orang yang ketahap dia sama sekali ini kelerutan ini loh Pak tandamu itu orang kelerutan ini aku ngerti dia akan mangi itu orang kelerutan ini mangi kuwi ono saat dulu ini mentara nalika Kanjeng Sultan Fatah jumeneng ning Demak Bintoro. Mangir ku wis dadi kuli pertika. Dadi ya wis bener nek Ki Agung mangir arep madeg dadi bumi pertika ora mek metana. Bapak-bapak aku ora ngerti wis. Malah mbok kan malah aku sampe mel kuwi bingung aku iki sing kleru bener wis. Ya wis. Nek kowe bingung perkara iki ora sah digagas. Ora sah direbut meneh. Sesambungan Kresna karo perkara pemerintahan wis ilang. Wis beda ra. Sing takku saiki sambungane awak dhewe karo piye? Lho ora meneng-meneh to. Kowe mau ngejak ketemu ning kene basan ketemu saiki polatanmu kaya ngono. Nek tak gateki. Kowe luwe gugu tandane kakangku iki timbang aku. Apa aja-aja kowe iki malah seneng karo kakangku iki kan? Wes. Nek aku mbrono kok ora cocok. Lho, nyatane ngono kok. Ora apa-apa.
Ora apa-apa. Nah, iki ora ngono to apa-apa kok karo kagumam. Kagumam ki nak ya bojone Mbak Yu to. Amin bojone Mbak Yu kuwi ya bojone liyane ya iso diplot je. Tak pancen kue seneng karo kamu tak liwat. Lho piye to? Kowe seneng tenan karo aku. Ah, begini ngata-ngata lagi. Lah makin iki sing tak percaya kowe kok. Lho, kek mau awak dhewe ngono lho. Ning padudon. Kowe ming kondo bingung. Tegese jane rak kowe iki ming nika bagi tak kamu to. Nah, yo aku kok tak nyoba ngomong karo kakang. Yo saiki ngene. Nek pancen kowe terus ora aku buktine apa? Kowe jalak bukti. Oh iya. Ini apa ya? Ya, aku tak membawa ya wes, mau aku ya wes berak rumus suaramu. Supaya tresnane awake tansah rem. Nek perkara nggomu melu kakangku iki rasa seneng. Kowe bali nang ngepal dadi bojoku. Ya. Iya, aku seneng kakang. Bar kondoro kakangku tenang sih. Nek tenan lho ya, bar kuwi pancen kowe tresno tenan karo rupane kepal. Sing wis dadi gundele piyak tenan. Mengke riyen kan tenan. Sampeyan kok ndoro kok. Pegundale piyak tenan. Nyatane kaya ngono. Kula niku dadi pegundal. Kula niku mung wong sing setya kalian kagumang. Awit kula menika lair wonten mangan. Kula mangan lan ngombe saking mulut pegumang lan dipake yang kula mati mulut kubur pegumang kenteng kali sampeyan sampeyan sing wis mangruti panjenengan to mangruti lan nyatane sampeyan iku riyen wong sing setya kaya mangke sakniki to sampeyan nek sampun ngeblat wonten Mataram to lha sebotan takon pancen saiki terus ngeblat to ning neng kau kok dulerti? Aku ngeblato neng Mataram itu jalaran aku kok ngugemi pau gelangku, ngugemi gengkuti. Benar. Seng jenengi kemangiran itu berangan yang alas kentau. Iya. Kang gue ini pangoso, lanjut ke bantu lepas. Lanjut.
pancen mangiran iku mlebet wewengkon wonten Betara. Ning sampeyan lagi pun ngetos. Nek wontenipun mangi menika langkung rumiyin kalian Metar. Mangir menika sampun ngadeg Metaram taksih wujud alas. Wong liwang limung. Ning kowe uga kudu ngerti. Metaram sing biyen-biyene bumi mentauk yo alas mentauk kuwi paringe Kanjeng Sultan Hadiwijaya marang iki gedhe pemanahan lan saiki tumurun marang putrane Penembahan Senopati kang menang ngedheke kraton gedhe sing jenenge Metaram. Kula ngertos. Ning sampun kula atur tengah jawab. Wontenipun mangi menika sampun cetha. Langkung rumiyin tinimbang Metaram. Nek ngrembug dhisik langkere padha wae ngrembug kok karep apa kok ora. Malah kok sampun ampun kok iki. Nopo kok ya. Sakru nak yang ngene. Dene sakniki sampun cetha. Nek sampean sampun nyedak wonten Metaram. Kula sakniki sampean mangi. Kok raket kok suara kok wonten ing aku. Rewani karo. Lho. Dasare kula kok kula lagi sampean. Balik gulung, orang lebih rakyat. Sok-sokok sengar rangkat dengan gulung, mesti bakal ada pada orang Metaram. Kalau satu, ini perkara ini kembali gulung. Kutu perkara. Perkara ini mau gulung, gua perkara ini mau Metaram. Yang pengen tak rangkat sengar. Merasa keberadaan. Nek perlu ngomongin gerabung. Nek kono kowe tantang perkara. Apa sing tak wedeni? Cok. Ayo. Hoi. Oh. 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 Thank you.
Kadang gue sedang di Mataram, mulai aku jaluk supaya Gemulung tidak dengar para yang prajurit Mataram. Gemulung status para yang prajurit Mataram. Jik, sedih kok. Yuk, kami laku. Wanti-wanti dawuh Ki Ageng. Awak dhewe iki kudu siaga rumeksa katentreman. Wewengkon ing kemandirian luwih-luwih tata wates ngepal lan gumun. Makanya ini geli. Saperangan kanca ya do mubeng. Supayane mengko ya ana sing jagane kene, papan kono, papan kono. Tone ana mungsuh mbune lak sak ngonten. Lha mubeng kuwi pancen wajib pa. Ning sing baku rumpuhe lak ning papan kene. Yo. Sing mungsuh-mungsuhane bebaya ngeten lho. Semene kabar supaya jaga katentremaning kene iki. Yo para kanca kuwi padha disebar. Supaya bisa jaga perangane ngomong kono lho akhir kene monggo kowe iki do ngerti lho ya piye kan tahanan saya anget saya panas mergo gumulung atek wong Mataram sing padha mapan ningkat mangan dulu mula stop cetho yen ana ing tumangin gunung iki sak perangane projebit wis padha gladek ana ing tumangin gunung cetho hatetho mung gumantung lurahe ngepal ah apa kowe ora ngerti lurahe ngepal kuwi sapa praket banget pas sedulurane marang tumangin gunung banget kabar kuwi aku ya ngerti kan. Oh ya ngerti to. Nah lurae ngepal kuwi ana sambung. Tresno lho santai karo ibene. Nah cetok. Iki sing kudu awake itu priyo. Wong percaya ngono bae karo lurae ngepal kok malah sing putus kok malah lurae ngepal kuwi ora malah mungko wong loro do nyawi iki. Ora wis matur to ning saniki aku. Aja-aja malah takut melu kemangi gumbolo. Nah kuwi Drink it, nah. Nek mulu, awak edit tu. Ayo, kutu saya ngati, kutu saya ngati. Kalau nama tu sebar, nek bawa kau ke Mangiran, lalu saya mengalap. Apa atas? Mampu mulu. Kutu dia. Jilam dari. Aku sarujuk. Aku sarujuk. Saya ini mukung kowe. Kowe sak loron. Kamu bong, bilang apa panggil dia? Mungkinlah, sedorong teko. Tidak diterang anak bong. Terbalik balik mulut. Bang, bang, lagi. Bang, do, mulai ngepak, izin, keluar. Jurah, menggah. Oh, yo, lagi tekan kene lho. Lho, aku lho niku matos ini akan. Barang isak lho iki. Apa megah-megah. Kali iki wae kula rayo nggalo apa. Mumpung kok kon mangir, jur critane kula kalih Kakang Slaro iki lak ajeng sowan ya aku.
Neng wonten katemangan boten tak kepanggi. Ora kepanggi. Lho, arep soal ki agem. Nggih. Neng katemangan subuh. Subuh. Kok lajeng kaos pelamaran nyatanipun wonten katemangan subuh. Kula ngiten malah wonten mriki. Wis ora ono. Ora ada kene. Arep apa ku? Kaos pelaporan perkara. Lho perkara anggone iki kula digawi ki agem. Manjike temen. Wis iku gawe wis wis gawe kuwi. Piye? Piye? Terus cetani pun, sampun itu tak. Temangnya kebulan, ondo. Yang mirwo sampun mantep, hebat mau temetan. Oh, tenang. Kongres. Malah, kuantar itu, sak sampun itu lo, Suroyo. Suroyo, J. Suroyo karo Suroyo apa? Gesia, malah tu kali pun terjebak. Petalam biangku temangnya kebulan, Suroyo lagi. Asoman kok tak layu kali. Mas Warong menika, toko nipun perjuluk Mentaram menika dadosaken pasulayan nggih. Kowe do nyak. Ayo ane ora wong garang kok. Cocot he. Cocot temen ta. Sekeng dilingo mas, dilingo. Oh, wong aku tangkali ngene iki. Ketan iku. Ya, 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 ngerti. Ketan iki. Teko. Ya kaon. Nggih. Heh, Pak Jis. Jenengan teko niku ajeng nganggo napa mboten? Sengak. Lho, kowe iki butuh ditanggap apa ora? Nah, nggih to. Kowe teko ning papan dhewe tak awe. Harus tak tanda. Jadi dari pengaruh itu siapa? Pulau. Pulau pintu teh. Pengaruh ke kemelih. Pengaruh nyambi bedara. Oh, cukup. Awak tangen lah. Awak tangen lah. Bukan mana dia kalahnya tau. Rak. Ini. Ya rombongan kau dulu. Wangi. Papa ini lagi kafe. Ini lagi punya. Bukan kemangiran bulan, jadi raya ratus nemer sani waktu ini. Ini aja asli mas. Bewo, semua dulu mulai melaku mati melekat melekat si kile. Kile. Yeah. Bener, bener kan? Ditangkap, syukur murah, syukur gratis. Nek nengok. Ini ku bawa oleh CPT. Waktu semalam gua tak tang. Nah. Di kahanan pemanggilan itu adalah tentang nak nengok popo tidak ditukar lagi aku kocok semua marah itu ras pan sama itu berapa pun di nomen joko nomes kau apa itu nanggu nanggap lepet nanggu senang lah sangat itu lah sangat itu sakitnya lagi nanggu lo timang di lo apa yo sekarang nanggap kocok tu yo
Iki lho. Oh. Saiki iki kowe tak tanggap ning papan dhewe. Yo cecak piye nek ora. Eh kok mboten bayaran iki mboten gratis lho. Alah kuwi gampang perkara kaya ngono kuwi. Iki apa gampang? Lah makane nek yo mboten dibayar. Nah, iso utang ora? Ora bisa bisa. Oh, kemana? Ora utang. Bayar. Alhamdulillah. Iki malah ngopo iki? Iki niku tak kula. Lho aku niku iki apa kae to? Angger nek ora cerak-cerak sik to. Dene niku cuma. Kok ajeng nanggap milih sing budi. Iki. Niki. Niki apa iki? Kula lungit. Lungit. Lungit sing tak tanggap. Lungit. Wes ora iso aku juga bae itu apa tapi. Ayo salah ngisi lah, ayo rapoh apa tau? Nganggut hati yuk. Ngomongnya kudu kabeh niki. Ya wes ora apa-apa. Kabeh ora apa-apa. Piro? Iki telu paket. Kaya nanti telu saket. Kaya ning apa? Telu saket. Telu saket. Makan niki 175 mawon. Ya. Terus.
ini banyak lo keteng. Sandis kok metaram piye namung kagem cegah lek sepatu sembuhun sami ngantuk nggenipun rondo cegah lek kok aku ki ora apa-apa yen diwarep seneng-seneng aku ora apa-apa ning aja nganti ninggal kaprayitan oh mboten diagem mboten iki wis akan malih ora tak takon jinji iki lha dhewe komentar. Saya kan dilingo. Kok gini? Iki sing putri-putri iki ora bohong. Enggak, anak kula, anak mbah kok pripun sing iki? Sing kuning iku. Putri-putri nyata ben. Lho. Arep ditambahi. Iki Bali ya, iki Bali. Ora gaweku. Wah. Oleh gak to? Kowe. Oh iki nah. Aku ora ngerti. Iki anakmu. Niko. Lah ge kula. Iki sing ngendi? Eh, lah. Oh, nang. Oh. Sopo konten iki? Kene nak, ae lu. Ora sah. Arep ditambahi. Lare gunung ki adem. Iya men ngopo to? Iki aku. Anjir aku tenange. 350 lho. Paleni meneh lho. Aku juga iki aku. Koe wis kon. Aku udah selawe. Mun pamapunten nami kula lumi. Lumi. Nggih, anak kula sing barep. Iya, iya. Pancen oleh demangan. Wah, malah demangan. Demangan ku. Aku kira sedelo meneh arep rasulan. Njur aku arep ngenengke wayange. Yen kowe tak jaluk supaya nyimben ngono to piye? Gelem ora? Anu diagem rasulan benjang menika badhe nanggap wayang. Iya. Rungit pun gawe nyimben. Iya. Piye? Kira-kira sarujuk ora? Oh, sarujuk. Lo sarujuk ya. Iki ge ora. Sae saged monggo iki ge sinten sedoyo. Ngono. Ngene sagete namung lagune ngene biasa. Ning gak jadi. Ngene jadi lah. Oh. Ora apa-apa. Ora apa-apa.
Ya wis jancuk, mengko supaya di pati karo tembang sandaan. Nggih, mapan ing kabupaten Satukara. Lho, sing murah mboten murid pecaken Ki Ageng. Nek mboten kepahamipun rumit. Kayang kanca kancanipun kadhipun sipung wonten sandaan. Ora. Nek awis sedhi mangke kula ingkang nyawisi. Ya ampun, Pak. Wis, Kang. Banjir. Ora kemah sekarang untuk kepasangan ora gembang ora. Ora. Oh, dona lek iki Pak Kersakti supaya nginep nang kembangan. Sing wonten pemangira. Iya. Mboten parang-parang sanggah. Ora, mengko yen ana bebaya apa-apa, fokus sagot tanggung jawab. Nggih. Wis. Yen ngono iki para rombongan ledek dikandhi mapan ning kademan. Nggih, sedhi kok. Eh, ana rungit karo kowe iki tanggane. Yo melaku, kok melaku tak dereke ning anu ya tanggane ning ngene kok mangira. Ayo. Iya. Ayo. Eh, kok rangke para rombongan sama-sama. Ada apa? Cik, aku menurut aku biar kabar anggunmu boleh proses teman itu izin ya tuh kemarin kalau cawas pelabuhan dapat penjenengan sepatus kulon ngaji aku nanti kemarin gemulung sampun kulon tindak aku kalian akan selalu terus Jerbi ceto milo demang yang gemulung-gemulung sampun ngiblat wonten Mataram ngiblat ning Mataram iji malah nalika keluar bahkan kalian demang yang gemulung tunggalipun perjurit Mataram kupas layang ana perjurit Mataram iji ning gemulung iji ngantos kula kalian kakang luas larung mriko keplayu Ki Ageng pramila sumangga kawicaksananipun Ki Ageng. Yang nono tegasnya wis tetep. Iya. Yang kemangin gemulung condong karo Mataram. Rodawku para lurah lan para demang. Kemangin gemulung rangket. Yang kira-kira dresong rampung edal. Aku dhewe sing bakal rangket kemangin. Iya. Sedikit. Oh, wis padha. Yo pamit ya.